Kayane nggak mau oleh-oleh tol-tol pentil-pentil Mbak Yundari. Apa kuwi? Edalcil. Dalang kecil. Semene kok kecil. Semene kok kecil ki atene ngentake empengan. Dalang kecil ning iso ngedeke atiku semangat nguri-nguri kabudayan. Tak kira. Tak kira dalang kecil ning iso ngajek. Ini suaramu apik. Lho, ora maitu. Oh, piye? Nggih, menika sampun katur, Mas. Sing ngomong sampun sapa? Aku lek piye? Lah ngopo? Ora trimo kowe. Oh,
mami. Monggo ibu-ibu Aranggono pun lajengaken sedaya. Dasare yo kompak jagane yo tur gamelane jos yo saka genahe larasane wis penak yo gamelan kelurahan iki mesti larasane dhuwur ning ora masalah ngono iki malah dadi dinggo suluk dinggo bawa iki kepenak wo yo iki aku nggawa Waranggana karo nggawa Wiraswara ya dadi men kabeh muni ya nduk ya men kabeh kumanan dadi Wiraswarane ya kudu menga apane ya apane ya dalan tempe dalan tempe wae iki elek lha ngopo elek liyane dalan sampluk dalan tempe ya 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 iya ya Pak Jadi kula aturi ya. Wos bejane hawa sinden kang gre suarane ngelengking ngene iki mesti wareg ya tur mesti asli wedok ya ya tantulus tanatulus pangestu saraswe kan suara Yeah.
apik ta? Apik. Pak Pardi ki yo apik. Apik. Yo. Yo, Pak Pardi, terus engko sing ngentekke Pak Parjo. Ya iki mawes di wiwiti kanthi gendhing klasik menika asmara ndana ya kuwi kepiye kuwi asmara kuwi tegese tresna ndana kuwi ya tegese wong seneng tegese iki gandrung ya tegese iki gendhingane wong lagek seneng ora ngono heeh ora kok ora mung sinden iso rondo ya iso mula ya sing iya sapa kemune biasa semplok kakang niki pun iya heeh nggih atur kula nuwun wonten ngarsanipun nggih menika panjenenganipun Bapak Jumanto ST dalasan Ibu Lita Intan Giana Dewi SE ya Dewi SE kuwi dewe ngendi ora iki jeneng anu asma komplit kok Dewi SE au apane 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 ora wonten ing adicara nggih menika khitanan panjenenganipun putra saking Bapak Jumanto ST dalasan Ibu Lita Intan Giana Dewi SE panjenenganipun nggih menika nak Mas Julian Octaviano ingkang sampun dipun khitanaken duk rikala semanten. Wo kapan mbuh aku dhewe ra ro nggih mugi-mugi sep ingkang sampun dipun supetaken nika utawi dipun khitanaken mergo iki adicarane khitanan. Wo heeh uga adicarane iki tasakuran nek khitanane wis nek iki adicara supitan ya ora ngene iki ya ngono heeh aja salah persepsi dalu menika adicaranipun nggih menika tasakuran khitanan menipun nak Mas Julian Octaviano nggih menika ngiras mantas sekalian tasakuran ndamel dalem dalem tegese iki lho tegese omah joglo ingkang dipun paring asma iki menika joglo sarinten ya menika teride utawa terinspirasi sarinten menika mendhet asmi saking Kang Ibu jarene Bapak Jumanto ST ya nggih mugi-mugi panjenenganipun nak Mas Julian Octaviano nggenipun sampun kepareng dipun supetaken mugi-mugi ing tembe murinipun dados bocah ingkang saged dados lare ingkang saged mikul dhuwur mendem jero karo kalian tiyang sepuhipun amin taat agama amin berguna bagi bangsa dan negara dan bagi kedua orang tua ya iso ngabekti karo tiang sepuwe ya perlu ne apa ya ditumbasne ya wong tua ku kudu dimulyake ya ngono heeh tur ya cepet sunat jaman saiki ki beda karo jaman dhisik bedane jaman saiki wis nganggo laser ya kekurangane ora krasa lara ya anu kelebihane
kelebihane ora krasa lara. Yo, ning kekurangane mambu bakaran. Sate bakar. Genah kuwi. Yo, tur marine cepet. Telung mingguwe wari anu mari. Nek ora gendelen. Yo, mergo nek wong supit kuwi pantangane siji ora entuk nglangkahi telek sak kandhang. Angka loro ora oleh nglangkahi alu ngadeg. Terus angka telu ora entuk ngadeg ning isor amben. Ngono lho. Ora nyarcane iki ngene iki tenanan nek supit ki ya pantangane kuwi. Terus ora kena mangan sing landhep-landhep bangsa lading, bangsa arit. Gerji arit lan sak piturute, gaman-gaman sing dienggo ngarit-ngarit kuwi. Iya. Sartane uga ora entuk ya termasuke kuwi. Iya. Mergo gamelane wong liya dipangeni ya digolek. Ya hes nek sunat cara dhisik ki ya aku diceritani simbah-simbah. Pakde, Pak Lek. Cara dhisik ki sunat ki meng dijepit kempring. Jepit kempring tegese ki nganggo kaya lading welat jenenge. Iya. Dienggo anu ngekres, anu kuwi ketok. Ketok ora diperban, ora dijahit, ora dibius. Ya engko tekan ngomah wis. Gur turu dienggo glethek tutupi cetring. Wah, wow, ngono. Pengalaman. Meh pengalaman kok ya jeneng wong lenang ki kabeh mesti bakal ngelakoni sunat. Ya. Kejaba nek kimpul kuwi mbuh ya, aku ragu san. Ai. Larpi sunat apa? Iya. Wis pokoke sunat dhisik karo saiki iki modern ya. Beda ya. Lah ki ndi langiling dicoloki kok. Wah lah jebule pangan rangas. Iya. Nggih menika ugi badhe kepareng matur joglo sarinten menika ugi menyediakan satu apa kuwi? Wedding organizer. Angka kalih room meeting. Ya, angka 3 inggih menika pondok kuliner, lajeng wonten omah batik, ada homestay dan art gallery. Ya. Alamate Krebet Tuksono Sentolo Kulon Progo. Ya. Ana nomor HP-ne? Ana. 0817270708. Ya. Kuwi ya. 008. Nomor apa? Ini nomor ndringo. Ya, ya ngatur pamundutan, ngaturke pamundutan-pamundutan sing wis masuk ana ngersaning pun mbokmu iki nduk. Ya, saurunge nepangke sinden sik. Oh iya, gendeng iki awake dhewe nggawa sinden cacah semono kuwi. Ya. Wonten ing sisih kidul ya mbak menika menawi mboten klentu kidul. Ya, menawi mboten klentu nggih leres. Mereka wonten nggih menika panjenenganipun Ibu Trinil Sudarti saking tlatah Jeruk Legi katongan Lipar. Ya. Saking tlatah Bekasi kadang. Ya. Ngulon ngetan. Ya gaweane wis mbuh ke aku sok penasaran karo Ibu Darti. Penasaran ngopo? Ya nek bar wayangan ki Pak misale penjane Pak Wariso karo garwane Butia ki ya gek ngopo to ngopo ngono. Ya. Turu ki ana kancane. Aku penasaran Bu Darti ki ngapa ya? Kok gak turut gandrok dolanan terong. Aja ngono. Weh ya mbok menawa wong ki sapa sing ngerti kok ya. Ja. Lah kok iso ngono? Ya ya mergo wis apa ya. Garwane ki ya wis. Iya. Wis tilar donya ya. Ya muga-muga pikantuk kasuwargan nduk. Iya, amin. Heeh, sing tak penasaran iki ya mung siji kuwi. Mbah Darti kek tekan ngomah kek apa ngene. Turu ya sing paling di sing dikeloni guling. Iya. Lajeng mengalir menika wonten panjenenganipun Ibu Liliawati saking Prambanan. Tabunipun niku wonten Ngelebak. Oh iya. Mengalir mulih wonten Butarni. Iki ya padha Mbah Darti kuwi mau. Aku ya penasaran karo Butarni. Siki arep ngopo? Iya.
aja sok ngono kuwi to. Ya aja pari to ya gatel lho Mas. Lajeng mengalir menika wonten Bu Tia saking Ngawen Gunung Kidul. Ya. Lajeng mengalir malih wonten panjenenganipun. Iki aku ngawak nek kleru ya berarti ora bener, nek bener berarti ya ora kleru. Menika wonten Mbok Desaras. Saking Dringo Bantul Yogyakarta, Mbak Saraswati. Mbak Saras 008. Iya. Ngaku ngono. Weh, lha kuwi iki embel-embel kok lho. Iya, jaman saiki nggo menarik perhatian pemirsa itu. Ana embel-embele, ora ngono. Lajeng wonten menyapun Ibu Ketut Harmadi. Mbak Anggi Widya seko Semanu Serpeng. Coba menawa nek bojone disebut ngono kuwi jumeneng kula garwane ngono. Kalah. Aja kaya aja neng kene. Iya cen pembarungku siji kuwi cen rada embuh, embuh iki piye? Ya babakan kaya ngono-ngono kuwi iki. Ketoke. Kondur diwabel orang. Ketoke kaya cah polos ning pisan muni cul cetrone ora sebaene. Lah iya, lajeng wonten Mbak Octavia saking Ndlingo iki kuwi. Heh? Ora nganggo via to? Udun ndi kok Mbambang Limura to? Oh, tak kira sik. Beda-beda kok ya. Ngelipar ki ndongpoh ya. Awas kok tak bandrem lemper. Ya ndongpoh sapa? Kimpul kuwi lho nek aku sebah. Ndah polahe Pak Sagino. Ora ya nek Pak Sagino entuk kuwi iki paling ya diangkat minangka putra. Ya. Ono lho putra angkat utawa malah kepara wayahe ya. Terus sing pungkasan ana penjane Mbak Mega saka Ponjong ya. Iki murid anu Jodipati. Ora awak gak sumeneng kula sing kagungan ngono lho. Kuwi penjane siswane Mas Roni sing nyepeng slendrem ya. Sanggaran Jodipati ya. Mbok kimpul kae cangkeme kon meneng sik kae ora ngecah-ngece bae. Heeh, kuwi kon ning kimpul ki sing tak senengi siji, apa? Nek mayang ki wayang iso keder-keder. Dadi semune krasa. Ya. Ning kuwi ora mergo semu, ora mergo skile tinggi, ning mergo mergo ngewel krasa nguyuh jane. Roh penonton ki wis menika ingkang demung menika ugi unik unike nek omong nyelekop ngono iya ha sapa sing demung kuwi dobleh lah iya lah iya sih matur sembah nuwun oke lah ya iya unik-unik ya gane gitu personele iya. Damange. Ya. Wingi bar tuku gebyog ukir Bali jebule karo pendapane iki jujul. Ameng takon mbok ganti cagake. Mongko kayune jati ya wis ora. Jan-jane meng kari nek iya mpak luwih dhuwur utawa diduk. Duk bebek. Ya mimiti pamundutang menika wonten bintang tamu nipun nanging nyuwun sewu menika kula anur yen menika kathah saestu ingkang sami transfer wonten ing rekening kula wonten ugi ingkang langsung lewat amplop dipun isi mawi arta ya ing sawurunge maca namo iki sawurunge awake dhewe
apa jenenge ngedeke ngaturi jumeneng binatang tamu. Bintang, he? Bintang. Bintang tamu. Kleru kok ya aneh ketut. Bintang tamu ya mriko. Penjane pun Mbak Dari wis tak sawang saka kene kaya mengkari ngunduh. Kari ngunduh kuwi. Wis mateng abi ngono. Iya. Heeh, wis kula aturi jumeneng dipun sepati mawi telutur. Iya. Kaya apa wae. Mbok menawa ya lagi kentekan dit. Pas apa? Oh iya, yo. Ayo. Dumeng tuwa tuwek njuk do diklerok. Aku meng iseng ngombangi. Jebule kok melu ketut. Ya tegese iki ya. Nggih, kalih sinten Mbak Dari? Menika kalian Om Wek. Om Wek. Wek. Ora Wek. Wek. Ya nggih, sisan jumeneng kaya Mbak. Nggih, monggo. Men kersane Pak Wek. Nggih. Jumeneng. Nggih. Janjane niku kula ngertos niku pun jumeneng kala wau. Kawit kala wau. Ning ajeng mengutarakan menika mboten. Ya. Padha kowe dengkulmu kowe. Aku e wong santai, Mas. Padha kowe. Iya, ya aku ki nganggo wayahan. Ya, wilujeng dalu Pak Wil. Wilujeng dalu Mbak Sange. Nggih, wilujeng dalu. Mbak Pomas ya nek cangik. Wah, sami mawon. Nggih, Mbak. Nggih. Jan. Nek Mas kok suarane iso malih gedhe, nek Mas kok nganggo iket, nek Mbak kok nggawani terong. Tak pikir-pikir kok kurang dhuwur. Nggih, ngagem manu. Ngagem rumiyin. Lah, ndak kalah dhuwur karo sing. Heeh. Nggih. Jadi bilu sing dalu dumateng sedaya para pamriksa. Nggih. Dalu niki spektakuler kok iki Mas. Wah, nggih. Awit acarane apa yo? Acarane tasyakuran. Tasyakuran. Nggih. Damel joglo niki. Joglo kalian Keng Putra. Nggih. Ngethok glugu. Ah kok glugu? Jane ngethok glugu. Heeh, wis pokoke. Saiki malah lar. Rejang bar disunat ngono wae. Nggih, rejang apa supet. Kuwi kedegese ngethok dalan banyu. Oh. Pralon, Mas. Nggih. Mas to. Mbak Cange apa Mas? Maju. Nggih. Ben ra weruh dalange. Sewu niki kula ngaturi. Lah lirik wis mateng. Lah nggih kok ya lah kuwi ditoke dhewe wis mateng kok. Lah nggih. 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 Niki kasunyatan nggih tangga tanggane jenengan kabeh niki berarti. Kok lah saking putih ta? Niki tepus ngono kidul. Purwo dadi tepus Mbak Cange. Untung Mbak Yune dek Rus Bandi. Weh. Mula kok mirip ngono. Lah nggih. Tangga dhewe. Kae mbiyen gawene ngendang saiki kok nutuki. Kae iki apa kae? Ayo. Ya empan kok papan nonton iki. Biasane ngendang. Nggih. Biyen kula cok dikeplaki le hadi kula niku. Oh, nggih. Lanjut to. Wah, nek sampeyan iki piye to Yu? Diajari ket biyen ra iso-iso giblik jarine. Wah, ora kualat. Saking guwa bloke kuwi. Iya, nggih. Jan radung. Jebulane. Lah rak nyater. Story. Sebelum wis malang melintang neng dunia story WA. Iya. Viral 2021. Nggih, mereka kula aturi ndongaken rumiyin paring donga dumateng penjaripun Mas sapa iki mongke ndi luang sadetan. Saya disupetke. Mas Julian Oktaviano. Nggih, mugi-mugi ngeten-ngeten. Mugi-mugi dados putra ingkang soleh. Amin. Migunani. Amin. Dumateng tiang sepuhipun. Amin. Ugi
agamanipun minggaipun sabun bangsa negara negari nggih amin amin ya robbal alamin nggih mbok dhe ra iso maringi apa-apa ya le ora nggih mboten masalah urung sing mbok dhe sapa aku ora mbok dene tole kuwi lho lah nggih wong kula niku tau anu napa terus pundi tau duweni napa karep nggih karep karep kula niku nggih mugi-mugi nggih ngoten niku wau sami karep kula niku idem tekes niku nggih mboten kok mugi-mugi pulih sesuk nek mari syukuran meneh ngundang kula ulam pun ngono ning bejo nek pulih njur sesuk sepitan meneh wayangan meneh la iya karep kuwi ya ngono kon entek apa piye yo entek wah iya kayane nggawa oleh-oleh tontol pentil-pentil Mbak Yundari. Apa kuwi? Heeh. Heeh, iki mau Mas Jum. Nggih. Pak Jumanto. Mas Jumanto. Ngersakaken geblek, Mas. Ayo wis digawa buru. Lah nang mburi iki mau Mbak tolong di diastorine apa piye? Aku ki arep mudhun ki kangelan lho. Didum nganggo kanca-kanca ya ge. Nggih. Monggo didum sisan. Dadi ki men ketok dadi men. Nah. Kula caosi geblek nggih, Pak, Bu, sedaya. Kersa mboten? Kok nyenyet to ya? Ning kula nuwun sewu, niku gandeng gebleke mesti meng sekedhik, mboten terlalu banyak to. Nggih. Gandeng gandeng meng sithik, mboten maksude sedaya niku mboten badhe uman. Nah, atur kula didol mawon men. Lah nggih ajeng kula dol. Lah nggih. Nggih. Kersa mboten gebleke kula? Nun, geblek. Geblek napa sih? Geblek pacul napa geblek arek? Weh lah. Sekarang Gunung Kidul ora ana geblek ya, Mas. Nggih geblek mantes ngoten lho, Mbak Cange. Walah wong kula ki ya ora mudeng ya kula ki. Oh nggih. Sesuk ten nggen kula Purwodadi nggih. Emoh. Walah kok emoh? Dalang ngono lho. Oh maksudnya, ah, oh lah nek ngoten. Tak jelas kowe wis ora tak. Lah ukuran meneh tak ukuran lurah sing dhisik yo. Bayangan. Syukur syukur-syukur supitan Pak kuwi. Entek bahane iku. Ya jilih tanggane ngono. Nggih. Nggih, geblek pantes, Mas. Nggih, monggo kasumanggaken. Saking pamuritan saking Pak Jumanto. Nggih. Nggih, go. Kutha wates Mas nang kono aku kancine nang ayo Jakarta akan tak resi sinawang pancen mata bisa kowe para pamirsa sesek sing kondang akan luka pantas luas soga terasa jauh nonton anggu adik neng pinggiring apa sih lanang gulane
luar biasa kompak kompak gunung kidul le gunung kidul arep ning pedalaman nggon aku kono ki kompak lho Mas dengan Tanjung Sari tepus Tanjung Sari Tanjung Sari ki panggang oh panggang senes benten benten kapane won oh nggih nggih kapane won panggang lan Tanjung Sari benten nggih enten napa meneh niki enten mamundutan sing masuk teng kula. Napa niku? Niki enten pujaripun saking Pak Suratno penggemar dari Bekasi hadir di lokasi nyuwun pepeling. Oh iya, tak bukae sawerane pinten. Ben kula ki ora penasaran to lho. Ya, mesti oh iya, heeh. Mergane kandel ngoten ngene. Ya. Engko wae tak itunge ndak kipul kowe. Berlipat-lipat. Jeh, mugi-mugi lancar gicik rezeki keker. Amin. Rezeki ini pun, ya. Amin. Jeh, menika ugi kula ajeng salam-salam katur sedaya para warga ngunut njuruk legi. Niki tangga kula, tabur kula jeh, ngunut njuruk legi. Ingkang nembe live streaming. Yo, kalian Mas Dagalover mewah sedaya pamirsa Ringgit Purwa sugeng amirsani. Matur sembah nuwun, yo. Aku yo arep ngaturke panuwun nduk sapa? Karo sapa? Panjenengane Pak Misno ingkang sampun peparing rejeki nggih menika kuwe sak kagem rencang sak rombongan, yo. Waranggono lan para pradonga ya kalian ugi Pak Suratno saking Jakarta boyo asine kene asine kene ya nggih niki enten meleh sugeng dalu Mas Da kula Pak Amin Yudi Widodo ing Jakarta nyuwun tembang Setya Tuhu karyanipun Ki Narto Sabdo ingkang yekar Mbak Mega boyo tembang mereka katur Mas Da Yusuf mungkin tansah menarikan sehat amin sawer transfer 100.000 matur sembah nuwun ya terus ono neh ya nduk assalamualaikum nyuwun langgam nyidam sari ingkang nyekar Dik Mega saweripun 100.000 saking Mas Da Galover cabang Bogor salam budaya 100.000 ki ning endi to ning rekening apa ning kono teng rekening kula oh TF menika transfer tak kira ki ning kono kuwi kok ra keto wah lah ya beda kok ya langsung rekening ngenten meleh kula badhe nyuwun tembang kangen katur kagem Mas Da saking Mas Heri Cengkok Tulungagung Jawa Timur ya transfer meleh 100.000 ya monggo ingkang pundi rumiyin ingkang badhe dipun pinangani menapa panjenengan angsal pikantuk titipan pamundutan-pamundutan nawi request-request lagu ya saged dipun aturaken ya mergane rasa suwe-suwe mergane ndak engko selak kewengen wah lah ya ngono iki mau jam 10 limbukan koyoke ya tengah 11 kesoren tokku ya untuk kumimiti kesuwen ya ya monggo napa rumiyin pepeling enten pepeling nggih yeah. Tekan-tekan kersane direncangi kalian salah satu yeah, dari jeh menika kur mangke pun jeh bawanipun kersane Pak W menika pun jeh nggo Pak Pak W Pak
rukun Islam. Alon-alon wewe iki sih rodok gerak. Kang limo puniki. Anek coro ansur laras menika kedah ngagem kol-kolah. Nawi mboten nggih mboten masalah. Nggih. Ketindakno bring para sesama aja padha ditinggalke rukun lima puniku. Rasa kesusu. Ana adikku nomor apa iki santai wae. Santate. Kang ongko siji ya cengkoke iki beda-beda angka loro salat dene kang telu iki kelembuan kok eneng pergoto barang pun kersane iki gara-gara gun teko kuwi lho ampek ya tak caosane mic ku iki papi piye ben diteruske ngono apa piye lah lagi ora ngelak oh. Ramadan nindakno poso papat siakat kelimong ibadah haji rukun Islam sempurna. Enggak Mas Kimbol lajeng dipun koraken. Oh,
baru mereka sambung di ujung kalau dibutuhkan terus setengah hari tembak mereka kok pepeleng Pak Murgan pun bilang Pak Suratno saking Bekasi jo. Terus mau nondo apa Setyo Tuhu sing ngersake ya kuwi sing tak golekane ya kuwi panjenengane Pak Amin Yudi Widodo ing Jakarta ngersake tembang Setyo Tuhu. Ya ya langsung wae Dik Mega ngadeg ya men liyane lenggah ya mergo ndak kok ndak kesel nek ngadeg terus mongko ora gendang di apa jenenge ngadeg terus ora gendang dienggo muspro tanpa guna ha iki nek Pak Jadi mono saben dina ping telu eh gumun kok iki ora kesatan kuwi lho nggih saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem para pemirsa khususipun Mas Daga Lovers. Napa Mas Dane ora di anu ta iki? Hah? Di napa? Ora di wilujeng dalokke lho. Mboten sah. Kok telek kersane. Ya wis ora apa-apa, aku ora masalah aku ta anu ora apa-apa. Ya kudune iki sing apa trepe iki nek kakang neneng kene iki ya lingguh nek kene iki. Lho, kula iki ngimbangi. Lah ngimbangi kepiye ta? Lah jenengan iki nggih cuwek kula nggih. Aku mono iki mergo kahanan. Aku wis sibuk. Kahanan apa? Aku wis sibuk lho kese iki. Sibuk napa? Aduh. Ya orang kok ke penggawe aku ora ngerti penggawe aku apa-apa. Ngono lho. Pegaweanku ki akeh ora meng turu-turu ora meng turu-turu wae. Liyane turu ki aku ya uga sekolah. Masak barang. Sekolah ki saka jam 6 njur tekan jam 8 bengi ngono ta? Jam 6 apa aku sok mangkat setengah 10 kan. Ora ding ya aku ya mangkat ki ya jam 7 kurang. Lah nek kok ya gur perkara ngono wae iki sentimen menrak. Ya bapak nih. Cah ora. Kowe bocah-bocah opo kowe? Karyato lover. Pamintaku. Njaluk apa tak turuti waton ra njaluk sandang mangan. Nimas sita bene anyar. Heeh. Bung rame, Pak. Hatan rantep tansa kuwi Pak Pol. Sito ase tuhu. Aku ngenteni tok Pak Ulu. Mindo mimilan mi goreng. Ayo bareng nih Mas
wajib ngidam sari situasi jenengan iki napa to? Heh? Jenengan iki ngapa? Aku asline kok mau karo mlaku rene iki nur sanesu. Lah napa? Kowe nang omah yo grumeneng wae. Lah piye to wong ora dibales kok? Bales ki mergo yo HP-ku ki siji. Aku nek bar mayang ki HP-ku baterai wis entek. Lho tak tinggal turu. Telekmu kowe. Kelet kok yo telek piye to? Wah yo. Ya nek iki aku ora bales iki ora mergo wegah, ora mergo males, ora mergo. Lah apa? Memeng. Ora. Ning aku ki ya kuwi mau siji sibuk, loro HP-ku ki ya aku arang nyekel HP. Sing HP-ku sing nyekel bojoku anu. Tak cas tegese lho. Au. Heeh. Aku kan setia satu antara tiga penggerong sing ora maido meng Pak Parjo. Yo. Liyane pemaido kabeh. Ra menghargai usaha. Ini siapa saja nih? Kowe damangi ya. Ah. Alah. Mugianto
Mami. Ini suaramu apik. Loh, lha piye ta ya karang les ning Sanggar Jadi Pati kok. Allah. Ora mah itu. Piye? Nggih, menika sampun katur, Mas. Sing ngomong sampun sapa? Aku lha piye? Lah ngopo? Ora trimo kowe. Mboten. Oh iya. Maksudene. Ya sampun nggih, Mas. Heeh, sampun karepmu ora ya karepmu. Ya. Ya kuwi sangka senenge kaya sangka senenge. Anu kakangne IP sapa? Kimpul kuwi HP-ne anyar. Ini bola-bali tak omongi kuwi hasilnya wong doniliki. Mbok didelok wah kamerane kuwi kaya iPhone. Sing modele kotakan papat ngono kae terus isine telu anu papat kae. Heeh. Mareke. Lah aja. Heeh, ana meneh iki mau ana pamundutan ya kowe. Gladhek grinding ana. Terus kutut manggung ana. Jineman uler. Banjaran Meraguto. Mek wonten tembang kangen ya ning kosek iki Bundari iki ana karo Pak Wek iki mau ana. Iya. Aku kepengen harus mati. Aku pengen ngrungokke anu wae. Lagu nasionale Kimpul. Apa wae? Sing na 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 ana kali itu. Ya, aku lali judulnya apa Mas? Oh iya kadung tresno. Ya, pokoke di isani liburan ku di isani sing cinta-cintaan ngono. Kadung-kadungan. Ya, ya mbebu dari aku tak oke suantre beneran. Ya, lare yo jare iki ya. Latri jeneng meipun dipun asta. Kersanipun kagem. Mek ngono kan. Tinggal ya pangan semut. Iya. Neng aku duwe sinden sing ciri khase siji to. Apa? Nek ndeleh mic yo kantase modele kotakan. Dadi mic iki ditunjemke. Mbak Cange. Nun. Menika wau Pak Aman ngersakaken kula nuwun supados caping guna. Alun nggih. Nggih, mangke kadung tresno mbak-mbak yang cantik nih. Oke, siap. Menika kalawe kuwi ya. Kanjipun. Mengke menawi mboten kula pinangkani pripun? Kula nggih, wala nek ora pinangkani angus. Dubur anu gugur. Gur. Nggih, engko Pak W. Pak W kalian ngersane kancane bawa ya. Iya. Heeh. Saya kuat jumeneng kedah jumeneng. Iya. Kadang sampun sepuh kok dah kedah jumeneng. Jumeneng. Ora kita mung 5 menit. Kita saged jumeneng. Ora nganti 5 menit. Oh, mboten nganti to. Oh, wis nemen nek kowe sing. Ya. Pring gunung. Ya. Iki jane ya rada nyang-nyangan. Piye ngono lho nek saka ya gone saka Gunung Kidul ki marake. Oke, mergo liyane marake. Gudange seniman kan. Wah, lha ning mirang-mirangke soan. Lha mboten lho, kondang Gunung Kidul niku. Kondange. Sae. Pun sing sing elek mung kula sale. Panjenengan melejit. Kula ndongake sukses. Amin. Lancar rezeki. Amin, amin, matur sembah nuwun. Nggih, wis pokoke kondang jenengan, Mas. Amin, matur sembah nuwun. Go diwiwiti. Nanu nanu. Sapa metu bareng apik iki. Ha ngono kuwi sing ora marake gelo lah. Lah dadine kompak. Apik. Ora kansen. Lah bareng ngono kuwi sing diharapkan ora marake gelo. Betul. Wah. Kenang.
jas tapi jas ora luar biasa apa bisa jadi luar nah pokok lorone monggo om wek yen memajang amengkaro janor kuning arep ngutang ora ora oh wis dredeg utang rasa dredeg lho anek dikutang wis dredeg opo no rasa ngene dikutang yo ya heeh biasane ngono kuwi biasane dikutang bisa wis rapat ya. Wahai wetan gunung sapitan udan panas aling-aling gedek capek gunung oh model arek wedok saiki cilik-cilik wis pinter prai timuran iki. Lah alise dikrek idep ditambahi. Terus. Yo. Terus kawan kaya idep sapi. Ngono rak kandhane tanggane dhewe. Atring tret. Tanggane. Ya cek dilanjutke apa ora? Ewak petik di bumbu saos. Misi temile sing kalos. Ya, eyo, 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 eyo. Ayo dirawat, ojo dilalekno.
Gondak entek ning jan urung gawe. Urung gawe. Lah raten. Sekundang. Lah menok kersanipun para miyarsa menika penasaran oleh julur-julure kepiye. Julure butuh ketebak. Oh.
sembah nuwun mereka sampun dipun pinangkani. Iya. Lajeng wonten pamundutan Gang Saran saking Mas Kimpul Jreng. Gang Saran ngerti jaluk. Agak tancep kayon bae. Yo Sido kadung tresno. Sido. Sapa sing bakal? Ana Bu Ketut Harmadi. Enggak kula aturi jengkar saking Pelingguan. Mbak Anggi kok. Mbak Anggi. Ya. Dilesek sing nang ngarepe kowe aja dilangkai. Pun Argo Sosro barang metu. Iya. Iya. Iki ana sing kangen karo sampean. Sinten? Niku ingkang dolanan gamelan ngangu-ngangu ngono. Kangen lho, Mas. Wah, iya lah dalih takon. Ya. Wingi ramakati kepiye wah, yo ora ya yuk to kowe iki. Senengane kok wis yak yuk ora aja. Pamundutanipun menapa? Kadung tresna. Iki ora pamundutan kok, gur njaluk kok ya. Dadi ya. Saking senenge ngono. Kanggo bawa supayane komplit ja. Rina wengi dadi Nendra panunggul apa tusane kayung yon marang slirane Mas Ketut. Mas Ketut. Ya. Tansah ngantuk kowe iki. Sak turu wae. Ngantuk kowe. Larak tenan jero hati Mas kuwi diceluki iki lho apa Dik ngono lho ya lho sing romantis ngono ya kadung tresno neng layah lambah-lambah. Mboten niku. Eh utuh ta. Tan liya hamung sliramu. Mas Armadi. Satema loro Oh.
ya di langgam ketok wae ya. Lamat wis katon tejane yen dua mas. Oh saya mai itu sih sih wah. Ya ya. Pacaan misalnya masih suka. Sembah nggon nggih Bu nggih Bu nggih Bu sapa Bu Armadi turu ana kok ketak susul ya ngono to ya heeh tau omong karo aku lho Mas Armadi omong piye ning pas arep jobno ngendi ya kayak pas bareng aku oh ning Dringo ya omong karo aku ngene iki anggi iki cahe cilik kaya guling pas ta kok kayak kelonono kono aku ya ngono. Aja ngono to. Eh, Ning? Bolong. Guling bolong ya akeh kowe. Lah ya ngono kowe. Iya. Heeh, makane sok sak kerep tak jak bareng ya ana jup medun kuwi sok nek apa ana grobake Pak Jadi sih. Amat kuwi tak jak kuwi. Oh, heeh, masalah iki kaya radio ngejak kowe wis kaya radio. Iya. Kusap ngomong pisan kuwi ora entek-entek. Ambok sumpah. Wis kaya radio ae wis ngene mulai saut-sautan kae. Iya, gayenge ora sebaene. Nang kono ana gendhing isine iki wah radio komplit tenan to. Heeh. Ana gendhing-gendhing Jawa. Iya. Terus ana rego-rego sapi, rego-rego wedhus. Komplit. Iya, terus ana rego-rego sing jeneng wayang-wayang ngono kuwi. Iya. Heeh, karo rego-rego apa ilmu pengaritan ku radione ku komplit tenan. Iya. Heeh. Konser biologi ora dumeh ora senengane ora. Iya.
Jepu ya jebulan sanggar. Sanggar apa? Sanggar telun di sik. Mula rapi tulikor. Mula anu. Manis ku nek mesem. Mula ya disenengi dening mula disenengi dening kok ngaku dhewe. Disenengi dening penghuni kandang, kaya wedhus, sapi. Kuwi gelem nek dituku kuwi kabeh gelem. Heeh, mula wis kodrate yen to jodhone kuwi iki wedhus karo sapi. Tegese jodoh rezekine nulu. Heeh, rezekine iki lumantar wedhus karo sapi nulu kok. Ora kok jodoh dawuhe wedhus karo sapi iki ora. Nek jodoh dawuhe tetep Anggi nomor 1. Ana apa ndek Yung? Oke, iki ana Nyidam Sari ana, Nyidam Sari guru-guru wae. Yo. Tembang kangen, yo. Tembang kangen iki sing arep ngaturke aku njaluk panjenengane Mbok De Saras. Yo. Mbak Niken Rano, Mbak Niken. Ijin, yo mergi wonten urusan lain. Muni dhewe nek iya. Heeh. Piye dhek kabare dhek? Pripun Mas Dah? Kabare pripun? Suwe ra apa? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Jenengan pripun? Nun? Jenengan. Nggih, mboten pripun-pripun nek. Sehat. Pangestune alhamdulillah waras. Saras. Sehat tanpa waras. Sehat tanpa anu tanpa saras padha wae. Mula Mas Nanang ki sing paling komplit. Titah salam donya ki paling komplit dhewe Mas Nanang. Yo sehat, yo saras. Ya, ki neng anu de pamundutan. Tembang kangen. Nggih. Saka Mas Heri Tulungagung Jawa Timur. Oke. Langsung wae Mas Kimpul rasa suwe-suwe iki bayaranmu rada kandel. Bedane apa? Bedane apa? Bedane ora padha. Mapene anyar kuwi lho tekan. Yo. Yo. Bye.
sih. Gini, ini ngapunten penjaripun Bu Dari kalian Pak W gandeng sing jeneng gojek hiburan ini nek sitik kurang ini nek kokean ya mboten prayogi mila tetah sak madya ya nggih mila kula badhe ngelajengaken lampah rumiyin. Eh, kawula ugi nyuwun pamit nggih Mas. Injih nderekaken sugeng. Mugi panjenengan sedaya tansah sukses. Amin. Pinaringan lancar samudayanipun. Amin. Matur sembah nuwun. Kagem Mas-mas, Mbak-mbak sinden. Semanten ugi kagem panjenengan mugi tansah sehat selalu, mewah sukses. Amin. Amin. Ya. Ngadinunga. Amin nggih, matur sembah nuwun. Sak liyane ngadinunga uga wang sinawang. Kok wang sinawang. Wis sembuh kok ya iya. Ayo nduk neruske lakon sik. Iya. Saurung neruske lakon kaya biasane dudungo marang saning Gusti kirim manfaate kanggo para leluhur dalang sartane Kanjeng Sunan Kalijaga ya nduk. Iya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae ilaruhi iki sena nugraha wae ilaruhi para pupunden dalang sakno swantara al-Fatihah. Matur sembah nuwun. Ya. Ayo nduk neruske lakon sik. Ayo neruske lakon rasa suwe-suwe. Nderekke Ratu Gustine awake dhewe. Ya. Sorote pandam. Sing bener yo. Ah nemong yo. Pas salah kepikiran dit aku iki. Ya. Sorote pandam sumuluh amadangi. Sroning pasarean ngenani wadono remu-remu sang pramono aku kabar saning rujit sang brahmana agung tan kawuso manjing putri kebejanggar sang arum kono ganto kocapo sang raden Arya Sentiaki ngawe Raden Sombo Kusumo Klat Moko Mah Sang Rekyono Patih Utawa Tring Alun-Alun Negari Ing Dorowati. Thank you.
Eh. Aku seneng nek ngene. Senenge sebabe. Senengku siji. Apa? Aku ora sengen. Ora. Ora sengen piye to? Ya nek sengen, tegese senengku ki papane jos. Ya. Jadi kerasannya ini kayak wayangan zaman di sini. Apa yang kita tahu wayangan zaman di sini? Ora, nyetel kasetnya aku kan. Ini lah suasana ini kan ini. Iya. Domong ya. Eh, iya leh. Dari Mangayu Bagyo, dumateng penjara pun Mas Juliana. Julian. Apa itu? Catatannya saya tak. Dari Mas Julian Octaviano. Iya. Geng sampun dipun kita naken duk naliko riko lo semanten naliko dipun kitan ya Rejang Hernowo Supit tegese ngetok dalan banyu ya artinya ngetok dalan banyu derek mangayu bagyo mugi-mugi puas kalian bentuk ingkang enggal. Ya dungamu ngono to. Wah, lah nyatane aku ki ora puas lho iki, Reng. Ora puas lho. Zaman dhisik urung ana mesin canggih, urung ana laser kaya saiki-saiki. Tur supet ki sasat bendho aku dhisik gorok. Kowe wis tingkat stadium akhir lho. Lah iya. Bonge ki bingung. Bingung wis babe. Lu goleki ngilang, ngiling-ngilang, ngiling lagi endi to ke? Eng semene iki. Lah iya ya ora apa-apa. Oh ning ya. Alhamdulillah. Seje kae, seje. Ya. Ale eh muga-muga dadi laring keng. Napa nggih saged ngabekti kalih tiyang sepuh amin lan muga-muga berguna kanggo nusa bangsa dan negara. Nggone arep kok kanggo kanggo negara wae. Heh. Nggonamu kuwi arep kok nggo bojomu apa tok nggo negara. Nek nggo negara dekekno dienggo aset dokumentasi dekekno museum ngono. Kowe iki ya aneh-aneh wae tegese iki. Sakbare disupit lho le. Lah iya, ora maksud iki bocahe ora kok sing disupit. Barang iki ora wes mbuh, rasa ora edep. Omongan ro bagong ora enek warase. Wah, sapi ayo gegendikan Mitra. Ya. Wis suwe ora ngrungokke jineman. Lah iya. Heeh. Aku pengen ngrungokke jineman saka Buria. Ya, arep apa le? Wes. Sak kersane Buria ingkang baken jineman. Ya. Wis manut sing dadi kersane Buria kaya. Heeh, Buria mie disekel. Heeh. Mik pake K. Heeh, buka sik, dibuka sik, kudu dibuka. Maksudnya notasi ini lho, apa cakepan? Notasi, wao. Dume HP ini anyar win sus ngarep ora digatekke gur numuli HP. Ah iki nggon grup wis perang foto iki to. Iya. Genah. Ndiling diedit tadi gambar boyo. Ndiling gambar munyok, as maneka warna. Iya. Dineng meripate dilar kiwa tengen lambene dilar kiwa tengen. Nah, mula gandrunganku kanggo sebabe lamlamper jiwat boyo emerat boyang sun ing sun boyo darat. Ya kowe ya kena ning pembonang kowe ya wingi iki sesore ngubengi mal kita. Ngeruh wong wedok rada kepiye ngono sithik. Weh. Kecekel iki. Parkir. Apa wetenge apa nglengkap sithik ngono. Weh. Opo iki? Apono foto ngono. Wah, jan wis ora. Aku ki ya kur sawang-sawangan, ya ora apa-apa ya. Nyatane aku dhewe ya. Lah iya
Wes liar bae. Monggo Buria kinemanipun. Nggih, jineman ular kambang. Oh, nggih. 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 Nggih, nggih, pelok barang. Barange sapa? Barangmu. Ka. Cerma Surya Surya Lembah Pengan Cola dan super medit niki. Mulang nggih kae. Sami kalih. Napa ngene bali kelurahan Katongan kok nggih. Ngeten iki sedaya larase sami sedaya. Iya. Ini sing jos suwukane to, gong suwukane perunggu. Ya. 20 juta nek dituku. Ya. Bebas bawa no pamundutan nyidam sari urung di pinangkan ini ya kayak kerungu manuk nanti gitu mbuh ini loh sing agak disupet gitu
kemana? Lah iya neng kemana? Neng isor gentong. Iya. Ki mau ana nyedam sari. Iya. Sing ngerusake, sing ngecake Mbak Mega. Mbak Oki. Iya. Mbak Oki sapa to? Ya, ya berdua gak apa-apa. Ya, berdua ya terus. Ya. Kersanipun si Mega menika menawi kula sengeni kersanipun wonten sing bela. Ya. Ya, yo ngadeg cah loro. Asing-asing. Kan samar pamuring sukma. Sino kaya menanya yang ngasepi. Ayo Kak Okta. Ayo loro. Engko duit anu duit. Ya. Buta panruwa toto kate. Ya. Diudukke engko ndak kebur. Ya. Apane? Apane apane ora? Menang ngono terus menang wis diteke menang. Ora ngerti dalan rezekimu ki sing awakmu dhewe. Lho la piye ta wong ya isih nesunan kok. Weh ora nek aku ki jane ora nesu ya kowe kuwe lho. Apa belene iki mono? Aku ki ora nesu. Ora. Nah, menang. Kurang ngambek aku. Pak Parjo aja iri Pak Parjo. Tambah dhisik ya kaya ngene. Iya. Zaman arep entuk Mbak Warni Pak jangan ngeke iya ora gurka ngono kuwi no mbiyen langsung des des mbiyen beda ro saiki to nek cara mbiyen ki ya sing apa nggone nggone ki sing beda ro saiki nek saiki sing 300 meter lebih dekat mau. Lah iya. Gening saiki lak wis ora nesunan to. Ora. Jur aku arep menyapa. Apa? Wilujeng enjang Mas Dadi. Oh. Cil edal cil. Dalang kecil. Semene kok kecil. Semene kok kecil ki atene ngentake empengan. Dalang kecil ning iso ngedeke atiku semangat nguri-nguri kabudayan. Tak kira. Tak kira dalang kecil yang iso ngajak. Ora positif ora. Positif vibes. Alah. Karang dolanku ya kurang adoh. Alah. Makane ning kulon Progo kuwi adoh sing ngomong mah. Sing manjak pengen lunga. Kuwi arep ngecas HP kok pengen lunga ora. Heeh. Oh, kuwi kipasan kuwi weruh panas ngono to. Iya. Heh? Sapa? Sing mangga, aku ya dalang oleh padha kira. Nek bawa wis. Ayo. Malah. Lek arep bawa nang kamar mandi kae. Iya, ki ana request nyidam sari. Nggih. Dipinangkani berdua. Nggih. Langsung kemawon, Mas. Hah? Langsung kemawon. Siap. Siap. Yo.
Bapak. Apa sing muni kan Mas Parjo kae. Tut iki tukunen aku ndek. Iki etawa koyo iki. Mereka aja lungguh sik. Iki sing ana nawala sing kudu to. Sinten sing pengen lenggah? Kowe kuwi lho. Allah, semploke meneng. Oh, kimpul iki. Ya gak bisa sih. Jaki rene iki lho nang nawala iki lho. Napa? Wacanen lho. Aku nek nawala-nawala kon ngisi apa kon maca dhewe iki ra iso. Kowe di wacanan siapa sih harap joget? Ya kon kiprah sugeng dalu Mas Da sedaya kru
pandemen ringgit wacucal mugi tansah lancar tansah sehat semangat nyuwun lali janjine bawa kembang rawe transfer 150.000 matur suwun ya ngono lho aku nek maca mangga maca nawala ngamplop edoke kok kaya aku ora ngono tegese pinangkana nggih terus mana request aku jiwat ta nggih mongko sawerane sak yuta ngono ndak ora dipinangkane ndak utang kangeran kangelan balekke ne lah mula iki sing lali janjine iki sing njaluk lali janjine iki gantinan ngujiwat wae digantos mboten apa-apa mboten apa-apa mboten kuciwa mboten gelo oh nggih kula ta Pak nek kuciwa mengke saged kula pinangkani melih sane wedal mergi niki wektune jan mboten nyandak tenan jam 3 kedah bibidal kedah tancep kayon rencang-rencang mereka badhe pindah kon ngarit mboten lha napa Mas Peri karo Pak Wariso kowe kok bakal arep nyetriming wong senam oh. Agena full senyum maneh. Ayo gek selak wengi. Yo. Lam-lam nontang drutang tak ngulang. Yo langsung. Lam-lam minggu jiwa sing maido konangan cangkeme sapa sing ora obah kuwi konangan mbok ora ngono orang nek wong tuwa kuwi aja cangkem lha apa tutuk ngono basar nek tutuk ora kok cangkem kutuk ning tak jake kaya wong nyamuk ora apa-apa Oh,
wis lunas sak. Kuwi mau nang rekening sapa? Rekeningku. Oh ya wis ora apa-apa. Pisan-pisan ta ya. Ya pisan-pisan wis bola-bali padha kira. Wis dipotong pajak kuwi. Potong pajak. Apa ya? Iya no. Bu ya ora apa-apa. Nggo kas ansur laras. Gus. Oke ngono. Karep. Nggih, karep tak budalke pit nanti iki nggih. Sopo? Pak Denanang ke? Walah ora. Iki stok wis pirang-pirang dina rong dianu ya itu. Lah iya. Ayo di slendrokke. Iya. Makanya ngati-hati nek gender ke, wis sangka semangate ditunggoni Bu Anggi. Nganti tabuhe dikareti. Ayo sowan bapak, iki ana bel pun. Ya. Ndoro Janaka ngebol anu ngebel. Ya, alon-alon nek gender iki aja dumeh ditunggoki terus dinet-net. Ya. Tuncong tratepan.